kursi. Pengen roh gejrenganku. Langsung jenggreng lho. Tulung dada. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lan jenggreng Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong adal piulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Iya. Aso lho Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah aku yo Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangen-ngangen kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit ke hulu. Berenang-renang. Dudu klambi anyar sing neng jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatmu nanging kowe lali nglarani wong kaya aku neng opo seneng aku iya mung gawe loroku pamer pacar anyar ning arepku. ya dadake yo. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Gelap ngaku salah suwe sapa wong sing mripatku wis ngerti sanyatane wis lakonan manangku dhewe tak tandur pari jebul dukule malah rezeki oh tak tandur pari jebul dukule malah rezeki. Terima kasih matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Jo. Wilujeng dalu Den Akbar. Wah, kita dipertemukan kembali Mas Jo. Amin barakallah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sik sadurunge Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap Pak jen mboten sekeca. Mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Kepareng nggih. Kepareng. Yen pangapunten nggih Pak Dik, pangapunten. Iwangno ning dhuwur sik. Heeh. Iwangno ning dhuwur sik. Kowe mencolot rono sik terus iwangono adimu. Nah. Apa yang buka? Iya, kene Mas. Ini tak gancang-gancang dulu ya. Nah. Irawi. Walah, ngaten nah. Gini. Pangapunten Den. Nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Kyai Kalibata. Ngaten nggih Mas. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangitan nggih. Liwat kula nggih margi ngriki. Oh, mriki niku nggih. Wah. Jer kula nika angen-angen. Kalibata iki kok urung tau to nanggap klitik kluthuk kula ngeten. Loh, malah dereng nate.
Dereng nate. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate. Dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate. Jer benjang saged sedekah lillah nyodakoi desa andum rasa. Nggih. Alhamdulillah pikantuk mandat dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan sowan Kalibata. Kula yen padha-padha ping pisane ben piye amprih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat niki. Awake dhewe kudu duwe resep. Weh, ngaten Ben Mas. taun ngarep tetep akbar kalih klitik-klutuk kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja didol larang. Wes. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten. Masyarakat mriki menika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten niki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Nggih. Karena apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan. Antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu nih, harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Lho niki Mas. Mula niki dal kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 juta ki lho. Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 juta kowe iki. Masyaallah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Meneng iki malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek meneng ki regane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok. Kok emas rupane kaya blonteng ngono. Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong yo budal yo bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, bathuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, pedaan berang sama saya. Loh, Piye? Kok nggih wedak berang. Lho yo no ben ora pucet no Mas, piye to? ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saya mun rada laris pedaan barang. Lho yo no, harus no. Mas, zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disyuting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disyuting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono kaya. Mas Joklite kan yo mesti wedaan rembet-rembet to. Aku yo wedaan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan panjenengan wedaan ketok bagus. Wedake pas. Mula nggih ngoten tipis-tipis. Lah kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak ngene iki. Kok ora apik belas gambaranmu ki lho. Nah yo. Malah koyo bluluk ngene piye.
Tukang mancing. Masya Allah. Ya Mas, Piye? Heeh, Mas Jo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati, terima kasih sedayanipun. Heeh. Alhamdulillah saya itu bangga pada malam hari ini Nggih. main nonton ing Kaliboto. Hmm. Dalam gelar wayang kulit ing dalu menika ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit, Mas. Oh, kok ngaten, Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok sakit ngaten lho? Kulo niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Hmm. Wayangan ora kaya ning Kalibotong niki. Bedanya apa, Mas? Enten hadiah jebule. Hadiahnya Kaliboto? Durpres po. Durpres, hadiah Loh. utama sudah disediakan oleh Lah. Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki ngendikan- sedakoe gede, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning Nggih. insyaallah mulai sanggo hadiah. Aku karo Mas Jo Klitik urung rohi. Nah, Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti Heeh. jenengan niku nun sewu. Pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto Mbah Lurah. Napa Mas? Hadiah utama menika sepeda motor grand menika sampun cawesne Matane. Kae wek wong delok. dudu hadiah lho. Gus. Dudu. Aku durpres iki, Pak. Wah, Masya Allah. Nggih to Mas, nggih to Lah Mas. ngene iki celintisan. Rintisan. Dudu hadiah. Tak Kae kira iki nek sing mirsani. biasane iki lek dekek ning ngarep iki motor ki hadiah biasane iki. Lah kae jajal domno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore. Iya no, ben mangguk ngarep kok. Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah wong Rembug arep kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem Nah. dimenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampeyan diparingi sepeda motor, terus enek katoke sampeyan milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah, Kon milih. terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingkun Pak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Nah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Nah, berarti ram duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Engkel. Berarti yang cukeng sampean milih peda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi tak ijolne sepeda motor lanang. Terus? Lah nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep aku ora katokan, nggonku tak cemplung ning tangki. Ora ketok. Mlebune iso, metune kangelan. Lah nggonmu ning jero wis mbembeng kok. Apa yo Paham berarti tahu kowe. Berarti kowe tahu. Sembrono. Iso celintisan lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye ade kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen, Mas. Wong Iki. Jawa aja lali jawane. Leres Leres, pengen leres. panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Munduk. Jelas ya. Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih, Iso apa ora? sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sak badone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembayang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang merbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen lajeng dipun cepaken wonten debok. Debok. Lah, aja disawang mung niki debok wujudipun nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Ayo. Debok. Jelasin, Mas, jelasin. Jelasin. Aku nek Sampean debok. Debok filosofine apa, Mas Joglutuk? dembok. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik Desa Kaliboto lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja Nah, ngisi-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, Mas, nggih. Yo dalan. Cacak ora. Yo cak segundulmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung
ndelok siji lan sijine. Heeh. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang larani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Nggih. Dijiwit krasa lara Aja aja sok. njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngombe Nah, sih, nah, ngombe, ngono. ngombe. Ngono. Dadi ngeten. Jerbasuki Mawa beya. tutwuri handayani. Handayani. Suradira Jaya Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados ngono. Sedumuk bathuk senyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, ngono. Iki tak jelaske ngono ben Sedaya ngerti menika. ngono lho. Sedaya. Ajining diri Saka lati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. Menus-menus kakean Mung dosa. mampir. Pelempoken. Oban-obane Wah, tuapu. ya wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok, Bok. bok. Hmm. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Jelek. Oh, bersih kok. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. omongi aja nyak. Nulari ya tinggal. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, book itu adalah buku. Tulisannya bok itu lah B. Tak ya cok nang ya. Aja ngenyek, Mas. Bok, Iki buku. iya, Ya, ya, buk ya. itu arti Buku artinya? Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kaliboto generasi bangsa ini akan seneng sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kalau wau, Mas? Delok, Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika buk. Bok ki kotak, bok ki ada. Iya, iya. Ada buku. Nah, niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Hmm. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Nah, kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo, Mas Gluduk. Kelir. Aku nih ya. Nggih, sampean. Menika saka tembung kekeluargaan. Amin, amin, amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitesaken. Hmm. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayor artine apa? Artine Mas Gluduk. Monggo, gayor. Ga menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Iyor, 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 iyor. Yor, Yor kuwi hurufe Y O R. Y-O-R, Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah, O ki orangnya bijaksana, R ki rasa siji lan siji ini orang beda-beda. Kok yo iso itu? Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong nom pindha srengenge yen awan bengi dadi Bulan. bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluduk kaya Blencong. Belen menika belenjani janji. Nah, Beliau Mbah Lurah ora bakal belenjani janji kalih warga masyarakate. yen iya. Yen ora ya ora. Mergo piyayine sok sak Sok. Nah, ngono. Cong. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumpul Nesu, gedeng aja nesu. nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Oh, dagelan saben dinane banyol aja. Bayar ya bayar Emosi. bos. Lagi sak nggon-nggon yang mulai mumet tuh. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Oke, Mas. Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos.
lumakune wayang gumantung saking dalang. dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piwulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piwulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Iya. Iso lho Mas. Ngono ae. Iya. Wah, aku yo iso. Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit Ke hulu. Berenang-renang. Kemudian Loh, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. Membela yang benar. Lek bener oleh ra dibayar ra dibela sik mulai. Stop percaya aku Iya. Yo. Ape. Tahu Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerja sama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to. temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggih ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine opo? Loh, Marangi. Ngene iki kowe iki gak nggowo aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Urung mambu wong wedok lho. Nah, wis salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok tapi nek dalang Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis Nah. ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Oh. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lah nggih. Heeh. Tegese ngungkal rasa. Rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep segodok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto. Aja mangan soto. Tetep dahar Tetep segodok, Bos. Setia ya. Mergo tek jenengan dhewe. metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe ngomah nek segodok dhewe. lho kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran kuwi lho saya. Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to. Aku iki ngono tawakmu lho. Tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene iki. Kondene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. pas Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin. toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar Pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kaliboto tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok gur Kasepuan. tok lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngopo, Mas? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Contongmu iki kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah iya, blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menyampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nera salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki RT Kene sregep oke kok lho. sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditapuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu hablum minanas hablum minallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kang Allah. Aryo jagat ya mbuti doyo hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya yang ngene iki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. acarane
bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terus no kok Kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Insya Allah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyopo. Apa? Apa? Nyapa gak iso. Tak culek mripatmu kok. Insya Allah bakar nata panjang yuswa. Amin. Sinten? Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos kayak sih tak pikir bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Aku pikir bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe yo. Yo. Salatullah. Ala Toha. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Suguhane tak sawang kok ana roti. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin, yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. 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 Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapuki ndang cakcek ngono. Ora mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kan lho ibu-ibu PKK lan guyu. Iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke Pak Akbar, oke Pak Akbar. Tak sawang jajane ya ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Ya. Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, gitu, Bos. Iya, betul. Ayo.
Sugungane tak sawang sing ana Jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Bayangan bengi iki yen tak delok mesti kathuk. Pyaine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya Rabb. Salatullah. Ala yasin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Solale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Ha iki lho sing apik iki. Ayo. Ayo ndang cakcek. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Ya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lah kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh. Mesti kok Oke disalahne. nek kok gedeg aja nih. Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. sinergi. Sinergi. Ngono. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa iki apa? Peki ngomong apa? Ya seneng Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Eh, Mudah-mudahan eh. semuanya dapat lingkungan dari Balen Mas. Matur nuwun. Matur nuwun Ayo. untuk sedaya panitia. yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepmu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Mudahan alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh. kok cangkemmu ya padha. Jakle ali-ali. Cangkemmu. Lho ki yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo, angel Mas, dengan Jajal. Ayo. Jajal. Yo. Mudah-mudahan Mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. iya, pokok sembrono. Ya kene ngambil satu. Ah. Sindene. Ya. Mbak Yovika. Yang tengah. Mbak Yovika. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Hmm. Tawasalna Hey. bismillah. Yo. Wa bil qadim Ayo yo. wa kulli bi ahlil bab. Mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah, Untuk baca Al-Fatihah. setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakal bakal mulih, untu ompong bakal bakal ngerong, pipi kisut. bakal mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti Mas? Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine kuping enek Enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Kuwi. Tekok kuwi sing untuk gatukan kuwi. Mangsane tekok aku. Nggih. Sehat ya? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman. panjenengan sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar di? Astabrata. Sanggar kula no. Wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki apa ora ndek sanggar? Iki ki keturunan dalang ya ngasta dalang. Keturunan sinden ya ngasta Sinden. sinden. Heeh. Kabeh ki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye Jajal?
Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya, Oke. menjadi komedian oneng kesenian tradisional, Oke. alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke eh, tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah, melu seneng Mas yo ngene. Kuwi ya ora entuk sombong. Aja sombong. Kabeh lak ming amanah Ya to. Mas Akbar, tadi Piye. Kok tingkat tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah. kemiskinan, Oh iya kemiskinan. tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono jlentreh piye Mas? Nggih, dadi bapakku mbiyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi teras derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene Nduk coba. Nggih. Nyuwun Apa, tak? Golek larasipun Mas. Lah iki lho. Anu nyuwun pilok barang kemawon. Nggih. Cobi. Jan sabrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih. Ula Pilok biasa Mas. seragame Aku jan seragam biasa. saiki jan anyar. Pink Mas, pink atine pink. Loh, sehati Loh, loh. awake dhewe kan ngene lho, Mbak. Nah, Dadi awake dhewe termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene Nduk ya, Nggih, coba tak oh. engko tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen, nyapa to? bocah wedok ki lek rambute ning bathuk ketel Mas Akbar. heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kalau nun sewu jerabut-jerabut kan Nggih, nang tengah kan. Insyaallah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Nek Allah. enek brengose tipis. Rabinen Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis sekali entek. Roh muntek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning nggone online. Enten lho iklan ngeten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndak ingin tak tukokne. Masya Allah. Ditetesi ngeten Mas Akbar. Hmm? Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletek nih. Saiki raine wulu tok saiki. Berarti wis mbok rabi no. Kowe tak lho. Iki lho anak gendruwo ya aku ya. Layakno wingi aku mlih ka Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang e. Nah, koyo kucing anggora lah. Kucing anggora. Saya riwuk-riwuk. Weh, lamblese tenan kowe. Nah, Karane wong akrami. lah ngono. Sama sih pasangan baru Dereng. Alhamdulillah masih single. single. Iya. Ngene iki suwe. Loh, jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul toh, Mas? Yang penting itu karir di panggih ngoten tuh disebutkan nggih. Nggih. Leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Loh. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah. Iya. Dadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda Mas. Iya. Sampai nek si ijen bayaran terus jur sekolah akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sampean. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki Nggih, mayang nggih, lung langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit Loh. dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa ngono Ya maksudnya? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh lho to. Iya, oh wis akeh banget. Kuwi bukake jam piro? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah buka toko ya budek jane iki. Loh, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh maling to. Dadi anggere toko tutup lo dibuka karo bojoku set nyembolong apa. Ayo Mas yo. Tutup banda tutup rupa. Bojoku mbiyen yo mlayu ini. Wah.
Tenan. Ini zaman perawan ini. Sumpah, cukup ini iki. Apa iya? Bareng sakimu ya. Ya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat yang gopol. Bojo. Bojo kita tukang lensa iki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kayak anak kuntilanak. Among Tenan. ati pawi. Bojoku piye ngene iki sumpah. Iya. Bojomu ngopo? Saiki awake malah kaya Lah, telo bi- druwo. Biyen cilik sumpah mbok picek to. Awake kaya telo druwo. Biyen rabi karo awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saiki mu anak loro ya. piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis glembreh. Wis poh ndeledek. Lah kaya brongsokan tewel no. Wingi malah mulai king Jogja kali kula Mas Sabar. Ditukokke daster murah-murahan rego 20.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gede. Dastere dinggo nika. Hmm. Kaine tipis. Hmm. Wis ora gawe daleman. Heeh. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Heeh. Lah kok nyentrong bojone niki Terus. pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek nek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nongko. Bliku. Coba Dok teruske Dok. Sampean Dok, coba. Cayu. Saya sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya diangkat dadi pegawai toh. Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare kru-kru pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih. Saya mau neng Kapolsek Udanau. Masya Allah. Polsek Udanau. Polsek Udanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono. Ya. Lho, Nyopet kecekel nih. Nyopet kecekel. tak kira nek dinas. Pak kira nek polisi. Sama iki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane aduh aku terus ketir-ketir kok yo. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo kakeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Anggerane oke ngono ya. Mas Lutuk sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karanto itu ikhlas. Nah kene kok Beliau iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. Sehat selalu nggih Pak Karanto nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu, sehat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbah Karanto iki awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah kyayine iki blobo kok. Pira Mas Jon, sakmene ngenyange ora Mas. Belas alhamdulillah. Saestu. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek kenyang drile ra apa. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara lah kuwi. Nabrak cengelmu. Yo. Nembang Ambenge aku iso mbleset kok ngono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Oh yo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, ngono. Kursi. Ben fokus nek nembang gowo iki lho. Dek, sampean sini, Oke, Dek. siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Kene lenggah ning kursi. Oh Kursi aku. niki. Nggih. No. Iya. Berarti ben Coba karo bawa ndok. Oh. Hamung. Hamu. Lenggah. Tunggu. Hati. Iya. Ya tulun-tulun ngono, Ndok. Pami. Nah. Ya. apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei! Ngene iki piye ngene iki Mas Jo? Piye iso bleset? Iki Dujo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Wis. Lek ngomong Ikhlas. yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa? Eh? Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku.
Gah. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru, potong 500. Oke, Oh, iya. siap wis. Aku wis kadung kalah siji Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki interenku karo Mas. Ya, ya, heeh. Duduk. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Dok? Ya, nembang sih. Aduh. Kursine enak pere kita ya Mas. Diajeng Nggih, Kang. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengki suaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan pasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora perlu pripun? dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Nah. Oh, nggih. Mbok Ayo. dudul mumbul. Dhuwur ta? Ha, Ndekne. balekne iki sulung. Sat. Oh, Loh. iya. Ayo kene Kok lenggah. tak nyobi nggih. Jajal. Betul. Jajal. Mehdi, kursi jalan-jalanin lho. Izin Mas Akbar, Napa? izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur, Lah terus. modot. Ah. Wis. Modot lho. Modote asumsine mergo dis. Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Weh. Ki pane kaya dendam pribadi comok-comokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Asal, Kowe aja asal. lali. 500. Arep golek bubukane angel. Iso. Kono Dok, dudulan dulu Dok. Kidul. Kisar. Aja. Oh gini Dok. Gini sik. Amen ora ambruk. Gini. Nah iki kena iki apik. Rene Dok, rene. Rada rene lho, rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak. Nah, wis lenggahno. Wis. Wis. Nah. Sik. Nek ya lara lho dokku. Lho, muni ndok ki. Wis. Kowe muni ndokku. 500. Wong konsisten. Sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Dokku masa kali 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo ya. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Marai kene tabel. Perkara ndok kae salah. Lah aku yo. Lah kowe nek kok ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Dokku. Loh. Potong lagi. Ya. Mbok. Masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Aja cedak mam. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Padha. Malah mbok abake rene kok. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu apa to Nduk? Mesem ki ngono enak. Nggih. Dadi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok. Amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya. Karek Gusti tok.
Selak iki. Yen angel. Itu. Malah sayang kalau tulis. Angel, Angel Dhuwurke. Ha. Ya. Iso. Ha. Ya. Ha. Ya. Asik. Mas Akbar. Kasih. Balane. Wong wis penak sih. Balane. Ayo, Cek. Dok. Mas Lutu. Gregele lho. Oh, kono ya padha wae. Metu tenan hidungmu. Ayo, Den Akbar, jajal. Piye, jajal. Enak. Ayo, Raimu kecok kecek. Roane ngono. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Napa? Ngenyek kowe. Gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini lho. Lah angkung ya Aku tuh. Bu apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ewer-ewer kuwi lho. Oh iya. Lah, terus jare kono. sampean sih. Sakwise aku kegandengan marang sliramu. Paribasane kira gapura iki, Nduk. Napa? Gapura mbare desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ling insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluduk. Apa ngendok ya ngono ya? Apa kok ngendok toh? tan Ayo, yo. Pan. Terus nanti. Tan kenati numbas Lembah sapa saya? harata jumbuh karo kahanan bengi iki ya ndek sing lintang-lintang tansah sumenar madangi tresnamu lan tresnaku saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas, yuk. Yuk, dadekne Mas. Yo. Neong. Hey, yo. Astagfirullah. Ya Mika, nyanyi yo. ya Terus. nggih Siang pantara ratri mengeling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulasmi. Yo. Yo kowe sing tak tresnani ning jero ati iki ra ono liyane. Aku tresna karo kowe. Esuk awan bengi sing tak impi-impi yo kowe Eling manis sing ati
sudah ku bisa angguani barang sakit sulat mi. Kaca-kaca, astaga. Oh, bisa. Wah, luar biasa. Makasih ya, Nduk. Nah, lintang asmoro, Mas. Iya, Mas. Hebat. Ingkang dipun kersakaken niku ngeten iki, Mas. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Iya, Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Sulis. Ayo, jumeneng. Ayo, Ya, seperti itu. yuk, Seperti ayo, itu. ayo. Ya, yuk, yuk. Hey, hey. Boy, cek, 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 cek. Lolo, Sampai kalau sinten loro iki ra percaya. Lah Iya? kok ora percaya ki? Saiki ketemu iki ning Kudus. Hmm. Ketemu iki Yo ning ndi kuwi. Hmm. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Sugih. Wong sugih kok ya Den. Adewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Jane sinden kok buta. Lah nyapa? Kan kau apa? Ngarani aku buta. Gak. Yo Serik ngono karamu. iki lho. Gak. Den. Caca. Den. Sampean iso ngene iki. Pilih Dimas Kluthuk. Mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. Yen kon milih, dik, yen kon milih, aku pilih mangan paci. Pilih Dimas Kluthuk sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih, dik, yen kon milih, aku pilih sing gedhi. kok milih sing gedhi? Mesti kakeyan gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine. Tak Asine sapa berarti kok gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Asine kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Den iki Mas Akbar. iki. Ngaturi pamundutan. Den. Ini Den, kamu sama saya coba. Nah, Mbak. ben dibagi satu-satu. Alah kok yo karo iki. Duh, tak biacok ini, Pak. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Nah. Nah. Lah yo lah mau jare pilih sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Dek wingi bar bubuk bareng. Di streaming lho bojoku ndelok ya. Lho, sampean pas tanggapane nganjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bobok ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kan. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Wis ora saeng-aeng, ora sarena-rena. Heeh. Sing baku piyai kene iki sing penting bahagia. Nang ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. lesare iso jemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok Bicara iki- guyumu ngece ngono. Jadi wong itu kok gentuk, genjalak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Oh, kalau wong kita lanang- beda to. Kalau wong lanang yo setidaknya yo menghormati ngajeni ora terus
Ngono kuwi mare ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak ta kowe. Klambi teles kenek kringet tuk Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil tuk Kuwi ngono kari-keri neng sikil. watu pecah arane krisak tuk Kuwi ngono keri-keri yen dibeda. Tempe garing jenenge apa tuk? tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Keripik lho artine apa? Lah iya 1.500. 1.500. Oh iya wis. Boleh aku muni potong Kok 500. gak keri-keri lah, semua keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene, Oh iya, pinter. aku nek tak jelasne potong 500 bosok nih. Ngaturi Pak Mundut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Loh, potong. Potong atus e. Lah kudu manajemen kuwi. Masa Wong cara potong dalang, sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, kenapa dango, itu Mas? dango Akbar? rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat, maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah kuwi kok mesti awake nek pengen ngenekne cah wedok. Iki penak kuncine. Piye carane aku kok wit ben urung tau. Tak Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 100. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulhu. 100. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Kok nek nganti ra kenek gawe surat tanah. So tekan surat tanah berang lho. Lah ya engko lak mbok ki ngragate mesti gelem kok iso. Dadak adol surat tanah berang. Lha iki PBB. Ya. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Caping gunung tak jenglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ayo. Ya. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Ya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ngono wis kuwi awet ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasa anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu keren koyo romantis piye. Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cuma wis, Mas. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, coba Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Plutuk, sono Separuh- Mas Klidik. Nggih, Heeh, nggih. dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu. Gini. Lah wong aleh kok to. Nah, cuma. Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klidik Kula sih. riyen, Heeh, nggih. heeh. Ayo, jenglengane Mas Klidik. Yo. Mas Klidik siap toh Betul ini, Dok. menjenggleng. Betul ini. Ya. Mesake adikku wedok. Ya. Kok yo urung bubuk to nduk ya ini. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben Batasi. bengi nyawa Yeah. Simple, Wah, nggak perlu banyak gerak tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojonya enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo Yo. surprise. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih surprise. Ya. Jajal jenglengane. Iya. Kose. Urung. Iki nyapa.
Urung. Urung wae ini nyuwun mie. 500. Kok sik to? Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, kategorimu lah aku ngene, mie ngene. Lah aku ngene kan berarti mie ngene. 500. 1000 Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu. Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Janjane kene. Ayo Mbak Dinko. Yen memajang hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning janur kuning hey janur kuning hey janur kuning hey hey janur kuning janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning Yo. Ayo. kuning Awas. Tadi. Yuk. Sing lanang modele kayak mentok lanang. Sing wedok ya kayak mentok wedok. Dek Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Sing lanang ya wis wek. Anu ya jeglenge gak idak. Kurang elegan. Kayak mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Ngomongi ya. Ngono ki ya ben kan kompak sing penting kompak ngono ki nek kompak. Deni. Sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Wek mudul stewer kewer. Lah 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi 500. Sing kewer kayak mentok lho. Ora. Wes nyapa. Konotasimu Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. dimarahi jajal Mbak Sulis ayo dicontoh karo Mas Lidik. Kalusen ya. Sing halus yo Mas. Aide kasar. penak sing kasar Nah, kuwi lho. Ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu brutu kirik goblok. potong Ora nyapa aku ngomongne kono aja. Yo. Apa? Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku harus kan halus. halus. Meriayi. Priayi. Yang dusun. Yang dusun. Ya. Kowe golek kabeh ndodok keturon kabeh. Meriayi ini. Priyayi ngene akhirnya geletak turu ya. halus kok Halus. Kalusen. Ngono. Ora perlu dadak. Apa wek. Oh. Beset. Rodok kasar ya. Iya. Aku suka yang kasar. oke Loh, dirungmu oleh Gudi ya. Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jegleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek se aja ngroyok kancane. Enggak. saiki Lah wong sing lanang wis koyo ucok bakal ngono kok sok. Ngono. Ya. Sis yo gila lah aku. Kok karo bojone kok Nikmatono. nikmatono eneke kuwi. kudu disyukuri Nggih. enak iki Nggih, Bu. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokok. Di.
ora tau roh sinden ngene. Ora sinden ngene rokok itu. Buater. Ayo. Saya ngrasake arep sabata. Yo. Yo. Kurang dhuwur. Kurang dur. Jajeng Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jengkleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu ikati. Suaramu kayak trobos rek. Kaya cak bongke kon iki. Ayo bantu. Dalange ket mau ming piang. Aku ya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho? Lah kok piye? Bukan piye? Yo kene iki omong-omongan. Piang. Kene Apa iki. dulu? Piang. Lah aku bukan genjang kayak ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jegleng kayak Iya ngene lho. iki. Aku bukan jegleng Rano. Yo. Lho. Masane dikira ora wani ngono. Nang lho. Bosok Ora lah. piak. Yo. Aku jegleng sapa? Aku. Halo. Ditantang lho. Tantang lho. Ora aja. Ayo jengkleng kono. Piye jajal? Nek sampean jengkleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho dalang ngene. Mbok koyo ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Sik. Aja dudur. Iki katokmu ki impor ini. Lemutku mesti ning haul-haul. Jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Kurang caklak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, Nggak apik iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kok yo. Ayo. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja meso-meso aja mepet-mepet Sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok bagus sih. Pengen ro gejlenganku. langsung jenggleng lho. Tulung dade. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lan jenggleng Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dade. Ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Es. Napa mas? oke. Napa? Ben Nek dei. ben atek krungu tak doh. Napa mas? Bareng nggih klambi putih, Piye? jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan.
Tekan matamu. Potong 500. Aduh, Masya Allah. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah ini lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku dalang wit mau. Loh, jalan linggo terus kok ya mbok naon saya lho. Sik, kayak ana gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik, Dalang sik. ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo, jajal. Oh. Ngono. Iya. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele swira kambon ngono kuwi. Panas udan. Panas udan lengaling sayang. Anu, Mas Lodok. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Sama siarne apa? Aku siarne masjid kok. Wes. Oh, dua anak mbok kon jeleng. Sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae Sing gagah. ngono dirokne kok Apa pocong. nek joget Priyayi kok. ya iya apa? Oh, sok. Ganceni. Iku dalang lho. Dalang lho. Dalang tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok nginang ini. Aku lu asli awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Kang gabangi ta. Ayo terus deh. Oh, iso. Nadyan Nadyan wadon sarata lan balikulon apa sediane kelakon enum mane banyu bene Yo. di zaman berjuang berkelingan lanang Katurutan sing yo iyo sinanti-nanti
Yo. Hey. Yo. Hey. Jor kelingan biyen tak open aye Yo. Hey. Oh. Yo. Matur suwun. Ah. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan, jangan. Tepuk tangan ki sapa? Aja ngising-ngising karo aja ngising-ngising lho. Sampeyan iki bojoku lho. Tapi lho. Sampeyan kurang tak biacok gitu. Kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi kok yo ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangani ngono ya. Miber bojoku. Kan tunan doro. Terakhir ya Mas ya. Tuh, Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Sranggale diseret lama angin lentur Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta dan pun tetap ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane Dik? Dik asmane sinten? Namanya Sakila. Oh Sakila. Saman kelas berapa Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. Oh MI. Awake kaya anakku Mas. Oh ngaten nggih, plek ngoten iki. Nggih anak kula ngeten iki gedhi ngeten gendut ngeten iki anakku. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Yo kan biyen berarti yo Sitok ki wis tak tengen. Oh iya. Ha iya rakur. Asli kali boto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pun di Cahyu. MI mana? MI mana? Ujung, Pucung. Namanya MI apa? Minpat, Tulungagung. Oh Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti Ah, ngono lho. Ora anakmu iki marai mbok kon sekolah Lah, dolanan lho. HP ae. Wah, Tangi turu HP, HP, arep nyekel adus HP. arep maem HP. HP. Iki sinau.
Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, tapi saya tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi anakmu dolan HP lho. Aku yang contoh, aku nun sewu. Tangi turu tak kudu duduk HP tapi anakku. Loh, sebab Tresno. Mergo HP ku duwe anakku. Pode mulek. Kene. Aku ngomong yang banjol sing guyu ya godhok nyapo. Iki kene. Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono meneh ndi to? Kok iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dek? Kelas berapa sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. Tembange apa peling niki? Sik iki kelas 2 iki perlu Kelas pinten wau MI pinten? MI kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak dompetku Pak, kene Pak. Wah, ngene iki aku ora kei yo gengsi lho. Rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti nyapa golek ani sapa? nanti anu manajemen. Ngono lah mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, dhuwitku ndi, hei? Kali Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan aku. Njol. Aku nek nembang lah. Njol. Ngene iki aku isin ngene. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi duwike? Njol. Heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ra mening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek diapresiasi. Ayo nek iki dhuwit ben semangat. Apresiasi kok Ndi semangat. mau do turu ape. Yo. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman saya sekolah, Nduk? Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Kowe kene awakmu aku. Padha sekolah ya. Ya. Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Terima kasih Om. Wah, ya kowe kabeh wis. Wah. Wonge aja bedak-bedak nih. Terima kasih Om. Susuk 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah ndek ngiru tak potong. Ayo pepeleng ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangler ora diuyui raine ora ada. Pegel aku. Yo. Asine sing ngakon yo kono. Mulai tak celuk gaya turu. Yo, langsung. Hey. Oh. Istiqomah lan istiqomah iman sampurna. Ayo Kang. Yo. Subuh duhur lan asar Sahat saya ningadake tenda mungkar maghrib lan misa jangkepe raya geni ditabah sehat sunae dosa dono iku perintah
agama elingono ning donya sedaya sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin Yo. besok munggah Suwarga La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Hey. Islam dine tansah dielingke Islam dine padha nindakake Absen kos kumandang Payahe sembayang kata wajib dawuhe pangeran Hey. Sholat gati cakrae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan luwih sampurna yen berjamaah Subuh Duhur lan asar salat saya tinggalake indah Maghrib Wati sajam teping raya kene Yo. Iku perintah agama Elinono ning donya no sakelo sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin besok munggah surga Sela gini ada sedikit. Nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh. Ke sini loh tak kasih. Ah, ngono loh. Oh.